Reda Mantri. Kula Pangeran. Apa para Sentana Nayaka sing ditimbali padha sowan? Sampun Pangeran. Namun kantun nunggu ingkang raka Kanjeng Pangeran Anusapati ingkang dereng ketinggal rawuh. Sempono. Bedaramu neng ndi? Kenapa ora enggal tekan kene? Puntun dalem sewu. Kanjeng Pangeran Anusapati nembe cecawis. Sekedap malih badhe sowan Pangeran. Ketok lamun kurang tanggung jawab. Oh, kae, sing dinteni wis katon. Monggo-monggo, kula aturi lenggah Kang Mas. Nggih, Dimas. Kepangan dalam ingkang sinuwun badhe tedhak. Sendika. Dedes, kan umang lan kabeh kang padha sowan. Kula. Dina iki ingsun bakal paring dawuh lumantar Reda Mentri. Mula rungokno dawuh ingsun. Sendika. Reda Mentri, Sendika. Para Brahmana, Sentana, Nayaka, lan kawula Singasari padha sumrupa. Dina iki ingsun Sri Ranggaradasa Sang Amurwa Bumi wisuda putra mbarep Pangeran Anusapati. Minangka Pangeran Pati ing Singasari, sira kabeh padha dadi saksi. Sendika. Anusapati, ingsun keparingane maju. Sendika. Saka iki tampanono, minangka kekancingan nggonira ingsun wisuda dadi Pangeran Pati ing Singasari. Sendika.
budalno kang padha seba. Ingsun bakal kondur ngedaton. Sendika. Marang dalam tuanan modal. Iya. Ratri. Kula Bapak, Wis ping pira aku kondo? Aja nyaleke sesaji ning ngono. napa kleru to Pak? Nah kleru. Wiwit rumiyin kula menawi sesaji ugi wonten mriki. Kuwi mbiyen. Saiki wis ora. Lan maneh wis perawan. Ora perlu nindakake sesaji kaya ngono. Sebabipun Singasari wis ditutup mapel. Ora satria sing biyen gugem Subasita lan Tatanama. Saiki wis ora. Malah padha adang-adung. Kepara padha ngumbar hodhok sini. Aku kuwatir. Pak, kaya menapa Bapak ngendika ngoten? Kula dene kenyang ingkang gampil kegiwah honek. Kula ugi mboten blereng dhateng kegiaring pasuryan. Menapa dene derajat lan pangkat? Iya. Ning kowe duwe rupa ayu kang bisa dadi lantaran gaya kamulyan. Nanging yen kurang bejone, uga bisa nggeret uripmu ning juranging kasengsaran. Mula delekno ayu ning rupamu, jalaran kowe anak prajurit sing cendhek pakate. Dene kasatriyan iki papane para taruna darahing ngaluhur sing bagus rupane. Bapakmu bener Ratri. Kasatriyan iki dudu papan. Jalaran sing ana mung Garyadi. Anusapati. Pangeran Pati sing ringkih lan ora duwe kekuatan. Nyuwun sewu pangeran. Ingkang kula kajengaken, saenes panjenengan dalem. Jalaran Aku ngerti sempono. Kowe mesti ngerti. Yen Pangeran Pati ing Singasari wis padha kelangan jiwa kasatriyane. Kabeh wis ninggur piulang dulu. Lali marang sangan paraning kuman. Nyun sewu Pangeran, kula badhe ngrampungake pedamelan kula. Yo. nyuwun sewu pangeran. Sempono. Kowe mesti ngerti. Yen Pangeran Pati sing tak tampa iki mung nganggo netepi pranatan ing Singasari. Kabeh mau wis digawe dening Sri Rangga Rajasa. Kanggo nyingkirake aku saka Singasari. Pangeran, pangandika dalem menika saestu nyiksa batas kula. Kula namung jajaring prajurit ingkang kedah gugem sumpahing prajurit. Aku ngerti sempono. Kowe kabondo pranatan. Kudu setya lan bekti marang negara. Mula saiki mundur. Aku kepengin dhewe. Pangeran, Mundur. iko.
Mas Tojoyo. Liramu bakal menyang ndi dene sikep bedaman. Kula badhe ndherekaken Kanjeng Rama bebedak dhateng kono, Kang Mas. Kanjeng Rama bakal bebedak. Banjur sapa wae sing ndherekaken Kanjeng Rama? Kata Kang Mas, Kanjeng Ibu Kenumang, Ken Dedek, saha para Sentana ing Singosari. Yen mengkono aku bakal cecawis. Lho, mangke rumiyin Kang Mas. Panjenengan badhe tindak pundi? Aku bakal nderekake Kanjeng Rama golek buron wana. Boten saged Kang Mas. Kenapa ora bisa? Panjenengan boten dipun keparengaken derek. Yen sliramu diparengake nderek, menapa aku ora? Kula aturi emut Kang Mas. Panjenengan menika Pangeran Pati lho. Menawi derek bedak lajeng ngantos tatu. Lajeng kados pundi? Apa ya kelakon Singosari duwe ratu kang cacat. Sampun kula nyuwun pamit. Ciao, wow. Sapa kowe? Wani mlebu ing kapangeranan. Anu Bapati. Kowe wis ora bisa bongko. Dari mana ta ora? Kasatriyan iki wis digebung dening kanca-kancaku. Sapa kowe sak tenane? Aku prajurit Kediri. Kang bakal males hukum marang Singangara Jasa kalbu Pangeran Pati Singosari. Banjur apa dosaku lan luputku? Kowe pancen ora luput. Nanging tak katutake dosane wong tuamu. Kang wis percaya sesembahanku Prabu Dadang Gedhe sing Kediri. Kabeh wong Singosari bakal tak tepes-tapes tanpa tilas. Mula manut to, tak ketok dulu. Yo. Yen mengkono karepmu, aku ora bakal bangga. Jalaran uripku wis ora ana gunane. Wis pepes pupus pangarep-arep. Wis, mula tak relake nyawaku kanggo rabuing negara. Ayo, tinggal tindakno. Patenono aku. Pangeran. Panjenengan sampun rajul bro. Menika sanes wates satrio Singosari. Iki perkaraku, itu perkaramu Ratri. Kula aja melu cawe-cawe. Kula boten badhe nderek cawe-cawe. Nami badhe ngersakaken penganggep pelang-lepan. Apa karepmu? Kata ingkang anggap bilih satrio Singosari. Menika miyur penggalihipun ngantos tiyang wadon. Menika lepat. Wanita menika boten ringkih nanging sadosa. Boten benten kalian priya. Wanita ugi wantun ngadepi bebaya ningkirake pepalang pisanipun. Hei, cawadon, kowe aja melu cawe-cawe perkara iki. Meneng. Panjenengan jejering Pangeran Pati ing Singosari. Ingkang samangke badhe jumeneng nata. Ngayomi para kawula menawi panjenengan mupus mesakaken kawula Singosari. Pangeran, kula sumerep jiwaning satriya dalem ingkang kaliputan pedhot kang angendanu. Monggo kula aturi nyilakake pedhot ingkang ngemuli jiwaning satriya. Jiwaning satriya ingkang kedah memayu hayuning bawana saking tindak angkara. Kowe bener Ratri. Wong Kediri. Ayo aja maju siji mbaka siji. Maju bareng bakal tak adepi. Ciao, ayo. Sopo kowe sak tenane? Kula prajurit Kediri. Jogoro. Mana? Gantung pengen. Loh, mana? Abine Dimas Tojoyo. Durung ketok buntute.
Mau lentreng karo Wires lagi nggone Nyai Katrem, jare njupuk beras karo Dong Bayung. Lah liyane do nang ndi? Yen si Rukmis teko kene ket mau. Lah ning endi? Alah koyo ora ngerti watake Rukmi, mesti wis ijib ilir rono rini. Saya meneh kene ana prajurit sing gagah-gagah, mesti wis masang rai. Halah koyo kowe ora wae, janji kene ora ana prajurit, mesti kowe ya ora rene. Iya apa ora? Wis rasa ngelokke Rukmi. Halah kok iya Waduh, jane arep tak parut kelapane. Jebul wis dadi tandangi. Ya wis tak nyandak gawean liyan. Lho, rak mengwirawiri kok blindingan to. Kowe wis padha ning kene to, tiwasmu tak ampiri. Lah, nek niken mesti wae to mau kalah karo liyane. Kudu dhisik sebab ada maunya nih ye. Asem senengane iki golek perkara tak ulah Ora pisan aja kapok kowe. aku. Wis rasa padha gojek. Kene gak dirampungke sing masak. Mundak ditukani Nyai Buyut karo Kiai Buyut. Aku nyambut gawe apa ya? Klopo wis diparut. Bayang wis ana sing metiki. Berase wis diliwet Nyai Buyut. Wis aku tak mijeti prajurit sing kesel wae. Lho, rak mengwirawiri tok. Yen kowe ya pengen kaya Rukmi, kono nusula pijet-pijet. Kuwi ya ngono ngenyek, wis rampung kabeh to. Ayo digawana pawon, ben dimasak bobor, terus disambelke jenggot, wis mesti jos. Iki ya wis rampung kena diwaneke pawon ben enggal digeneni. Ya wis sambel jenggote ben digawe Nyai Buyut mesti enak tenan. Njur para prajurit do perasaan ning kene ora lunga-lunga. Suwe-suwe kelakuan weekend dirapi prajurit. Oh, asem ki. Wih, wis rampung kabeh to, tiwas arep ngewangi. Ya wis bali rono neh. Aduh, asem tak tulungi. Kowe kuwi ket mau jane nyambut gawe apa to? Gur wirawiri tok ora mesake kancane. Anu aku ki kenalan karo. Lho lak tenan to lali aku, kok ndak jajar kupengku. Sik tak takokne. Wis rasa lunga. Monggo Gusti Putri. Iya. Monggo Gusti Putri pinarak. Kok wis padha gojekan apa gaweane wis padha rampung? Sampun Gusti Putri. Yen ngono timbalana putraku Tohjaya. Sendika Gusti Putri. Aku bakal mirunggan kalawan putraku Tohjaya. Kowe tak keparingake sumingkir dhisik. Sendika Gusti Putri. Mulai kasuan Kene biar maju kene. Sendika. Parang muncul Ibu. Kowe ora perlu matur Tohjaya. Ibu wis pirsa kabeh kedadian ing kepangeranan. Kenapa busa-busuk tumindak mungger? Ibu wis pempiro anggone ngelengke kowe. Yen arep tumindak kudu dipetung tunalan batine. Suwana kok tak bandingke karo Kang Masmu, ya mesti wae ora timbang, malah kepara penggawe wirang. Nanging suara sak kanca sampun budaya Ibu. Nanging buktine ora etok gawe, malah bebayane tumrape awakmu dhewe. Nggih, kula rumah lepat Ibu. Yen wis rumangsa terus piye karepmu? Baris mawon. Kula aturi kalian Kanjeng Rama menawi paring pidana dhateng kula. Perkara kuwi kowe ora perlu kuwatir. Mengko ibu kang bakal mbeteni sliramu. Lan ibu kang bakal budidaya nyingkirake Anusapati senajan nganggo cara apa wae. Jalaran mung Anusapati kang dadi papalangmu jumeneng nata ing Singasari. Menawi ngoten manah kula saya mantep Ibu. Kedah malih kula mesti saged dadi ratu ing Singasari. Bener kowe to Jaya. Kang Mas, Rama, sungkem kula punjuk Rama. Yo, tak tampa pangestuku tanpa nono. Sangat anggen kula mundi Rama.
Wis suwe. Nggonmu suwani ibumu. Inggih sampun sawetawis. Jalaran saben dinten kula namung kepengin tansah cecaketan kaliyan ibu. Bagus. Yo iku kang ingsun kersakake. Menika awit saking kasurung ras bekti kula dhateng Rama saha Kanjeng Ibu. Wis ora usah golek kalem, wis kono enggal sumingkira, ibu bakal mirunggan kalawan ramamu. Ngestakaken dawuh. Kene mang. Kene. Caket pun kakang kene. Wong sak jagat iki ora ana kanapa kabejan kaya aku Ganaro. Malaripun kados pundi? Yen. Nalika aku iso ana padang rautan. Aku mung dadi brone negara. Merga tumindakku tansah gawe rutine wong liya. Nanging saiki aku wis dadi ratu ing Singasari. Luwe-luwe yen pun kakang sesanding kelawan sliramu. Gawe mulyaning uripku. Menika lak panjenengan ingkang raosake. Nanging menggaring kula malah dibapa sebalen sinten. Lho, kok ngono? Inggih, jalaran panjenengan dalem boten mailu dhateng manah kula. Yen Mang. Aku wis ngerti sing kok karepe. Dereng, panjenengan dereng pirsa. Buktinipun katresnan dalem dhateng Kang Dedes sakalakum agung tinimbang kula. Umang, kowe aja waton omong. Nanging omong nganggo waton. Kula mboten waton matur Kanjeng. Buktinipun panjenengan misuda Anusapati dados Pangeran Pati ing Singasari. Yen Mang. Laning atimu mung kasurung semlanging rasa. Ngerti yo? Ingsun misuda Anusapati amarga kabandha dening pabiran ing Singasari. Yen putra mbarep mijil garwa Patmi kang kudu jumeneng Pangeran Pati. Lajeng kula kaliyan Tohjaya menika sinten? Menggahing Narendra ing Singasari. Sinten kula kaliyan Tohjaya menika sinuwun? Kowe lan Tohjaya tetep dadi mustika kang sumunar ing atiku. Mboten ngandel. Menapa buktinipun? Muga sineksen jagat saisine ingsun Sri Ranggat Rajasa Sang Amra Bumi netepake Tohjaya kang bakal jumeneng nata ing Singasari. Sinuwun. Kowe kang sowan ibu. Kene ger maju kene. Nggih, Ibu. Kon sewu Ibu. Menawi kula tingali. Ibu kok sajak sungkawa ing penggalih. Wonten menapa Ibu? Ibu ora apa-apa kok. Piye nger? Seneng to sliramu wis kawisuda dadi Pangeran Pati? Iki kabeh wis dadi kersane ramamu supaya sliramu besok ngenteni keprabon ing Singasari. Mboten Ibu. Kula babar pisan mboten remen kajumengaken Pangeran Pati ing Singasari. Jalaran Kenapa sliramu matur mangkono? Jalaran Jawa namung kangge sesandone kagumane Dening Sri Ranggarajasa. Anusapati. Kula ngertos Ibu, lelucon ingkang tumawa dhateng kula. Sedaya menika namung rekadaya. Rekadayanipun Sri Ranggarajasa kanggo nyingkirake kula saka Singasari. Napa Ibu mboten kraos? Apa malah tok tambo Ibu?
Ora ana lelucon ning Singosari. Ora ana rekodaya kang katindakake amane. Kula nyuwun pirsa Ibu. Sinten sejatosipun kula? Aku sok mati. Ora mung nyocok rasaku, nanging ngelingake lakone ibu kang gak simpen rapet jroning uripku. Uripku kang kebak nandang jalaran kapeksa dening panguwasa, kabondo dening kamurkan kanggo gayuh kamulyaning liya. Ibu mung kaya sandangan kang diguwaing pauhan, mergo wis ora ana ajine maneh. Ibu sampun mbebikung manah kula, Ibu. Ngerti yo, Ngger. Ngerti yo. Kowe pancen dudu putrane Sri Ranggara Jasa. Lajeng kula anake sinten, Ibu? Sliramu putrane Sang Aku Tunggul Ametung. Aku Tunggal Ametung. Bener. Sliramu putrane Aku Tunggul Ametung kang dipercaya dening Kenaro. Nganti tekan saiki keris kang tumancep ing dadane wong tuamu isih ndak simpen kanggo pangeling-eling. Kenging menapa, Ibu? Kenging menapa Ibu ngorbanke tiyang sepuh kula? Anusapati, aja ndakwa. Aja ndakwa ibu memang ngono kan. Kula nyuwun saka Ibu. Kula nyuwun pusaka ingkang kangge perjaya tiyang sepuh kula, Ibu. Yo, tak cukup kenggen. Parat Kenaro, sak klubuting kolang kaleng sak repo pira-pira. Aku ora ngira babar pisan. Jebul musuh bebuyutan Kusumanding kalawan aku. Yo. Bekti kula punjuk Pangeran. Yo ndak tampa. Pangestuku tanpa nono. Inggih sanget anggen kula ngundi. Nuwun sewu Pangeran. Teka janur Gunung Kadingaring panjenengan rawuh mriki lajeng wonten wigatos menapa? Ana wigati kang bakal ndak dawuhake. Monggo kula aturi paring dawuh Pangeran. Aku kepengin ngerti sepira gedene kasetyanmu marang Kanjeng Ibu Kendedes. Pangeran, wiwit suwargi Sang Aku Tunggul Ametung setya kula dhateng Gusti Putri Kendedes saha panjenengan boten minantes Pangeran. Yo, aku percaya pangalasan. Keris iki tanpa nono. Loh, wis gandreng. Dan ibu pancen terus buka. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakake Pangeran? Tidak mrene tak kandhani. Wis, tidak ana kewajiban. Tenggo.
kula ingkang sowan. Anusapati. Ana apa? Sira wani sowan ora ndak timbali. Wonten perkawis ingkang kedah kula rampungaken. Iki dudu wancine. Sira ngerti pranatan ing Singasari ora? Kula boten ngakeni pranatan ing Singasari. Sira iku Pangeran Pati sing kena kanggo tuladha. Dene ingsun ratu kang duweni panguwasa ing Singasari. Ingkang wonten Dede Pangeran Pati lan ratu ingkang kabandha ing pranatan. Nanging Anusapati karo Kenaro. Anusapati, lancang pangucapmu. Kula sampun ngertos lelampahan ing Singasari. Kula ugi mangertos sinten ingkang merjaya tiyang sepuh kula. Aku Tunggul Ametung. Beneran? Yen kowe wis ngerti yen wong tuamu dipercaya dening Kebo Ijo. Ora dadak anggo aling-aling Kebo Ijo. Anusapati, wani nungkak romo marang ingsun. Ora ana gunane aku ngejeni marang wong sing wis merjaya tiyang sepuh kula. Bagus. Yen pancen iki sing kok karepe. Jebul kowe duweni kuwanen. Takoni, aku pancen Kang Merjaya Tunggul Ametung. Mergo aku tresna kelawan Kandadas ibumu. Aku putra dalem Tunggul Ametung. Rumangsa dosa gedhe yen ora bisa malesake sedane wong tuaku. Kowe bayi ngisor arwani karo aku. Anusapati ora bakal wedi ngadepi begal padang karangutan. Yen aku pancen brone negara. Aku saiki Narendra Singasari. Dening kawula kang disembah. Anging dina iki pungkasaning uripmu. Anusapati, sak tenane wis suwe nggonku bakal nyingkirake kowe. Maju, tak untap kowe nyomu. Mati kowe. Sing bakal dadi ratu ing Singasari. Ora ya Anusapati. Mas, kita Mas. Bentar, Pak. Sorry. Kang disembah dening kawula. Angin. Yes, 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 yes. Mulai soal. Santai sih, tenang. Tak kira foto? Di balik, atau ada. Ya. Orang selamat Mas. Lagu BTS saiki lho. Saya wingi lho nek karo Ratri. Toh. Ini satu kata untuk Nero. Satu kata buat hari ini. Berani. Bel ya? Bel Pak. Sarwono ya, Jaya sangat sekali Jaya.
Masuk. Les. Baim. Yo, tidak perlu kata-kata, yang penting bukti nyata. Masuk. Satu kata. Yo. Semangat tanpa sambat niteni oke. Niteni. Tetap niteni tabung ijo gas. Kompak bersama niteni. Satu kata buat hari ini. Niteni. Ini dulu ya. Satu, dua, tiga. Ayo lagi. Aku ngomong gaya bebas. Ini dulu. Satu, dua, tiga. Kamera.